Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Jejering murid-murid dalem Gusti, kula panjenengan katimbalan bangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem. Lan anggenipun bangun paguyuban ugi linandesan iman kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Lan kula kinten selaras kalian maneka warni paguyuban ingkang tuwuh mekar ngrembaka ing masyarakat. Modal sepisanan ya kepercayaan yen paguyuban menika bisa dadi srana kanggo mbangun gesang sing sansaya sae utawi nggayuh tujuan sing sansaya becik. Semanten ugi murid-murid dalem Gusti mbangun paguyubaning pasamuan awit keyakinan bilih kanthi sesarengan dados warganing pasamuan saged nggayuh kawilujengan ingkang dipun paringaken Gusti lumantar sangsara seda lan wungu dalem. Iman kapitadosan utawi keyakinan menika penting. Tanpa keyakinan awake dhewe ra bisa lumampah majeng, lumampah nggayuh kawilujengan. Kados pundi iman kapitadosan ingkang dipun kersakaken Gusti kangge mbangun paguyuban utawi sakcara biblis kitab suci mbangun keratoning swarga. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid lan tiyang kathah pasemon bab keratoning swarga kangge paring gegambaran kados pundi kersa dalem Gusti tumraping para murid lan tiyang kathah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 3 setunggal ngantos dumugi 3 gangsal. Nalika samono Gusti Yesus ngandikaake pasemon mangkene marang wong-wong. Kratoning swarga iku kaya dene wiji sawi sing didheder ana ing palemahan. Bener padha-padha wiji klebu sing cilik dhewe, nanging yen wis tuwuh ngungkuli tetanduran liyane ing kebon. Wiji iku dadi wit lan manuk-manuk nuli padha nusuh ing pang-pange. Gusti uga paring pasemon liya maneh. Kratoning swarga iku kaya dene ragi sing diulet wanita karo glepung telung taker nganti kabeh keragen. Kabeh iku mau dipangandikaake Gusti Yesus marang wong akeh mawa pasemon, lan Gusti ora paring pangandika apa-apa kejaba mawa pasemon supaya kaleksanan pangandikaning nabi. Tutukku bakal ngandikaake pasemon, bakal medharake kang sarwa kineker wiwit dumadining jagat. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula
sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pasemon menggaing kratoning swarga cacah kalih ing waosan Injil dinten menika. Kratoning swarga kados wiji sawi sing paling cilik dhewe ing antarane wiji lan kados ragi sing diulet wonten ing glepung saengga sedaya glepung lajeng keragen. Menika dados gegambaran kados pundi kratoning swarga menika dipun wiwiti kanthi perkawis-perkawis sing prasaja, sing sederhana. Lan anggenipun tuwuh mekar ngrembaka menika nggih mawi proses sing boten instan utawi cepet. Wiji sawi menika gegambaran kratoning swarga sing kados pundi anggenipun berproses lajeng ngantos dados wit sing bisa ngayomi maneka warni manuk ing pang-pangi. Lan yen Bapak Ibu nate berkunjung wonten ing gereja Paroki Jetis, wonten ing tembok ngajeng wonten gambar sing didamel saking pecahan botol-botol bekas. Menika idenipun saking Rama Mangun lan didamel jarene critane sing nglumpukake botol-botol ya kabeh umat gotong royong nglumpukke botol-botol bekas terus dipecah ditempelake ana ing tembok ngarep gereja. Lan wonten ing pembangunan gereja enggal menika gambar saking botol-botol bekas tetep diopeni, ora dirusak, ora digempur. Gambar menika terinspirasi saking waosan Injil dinten menika. Wiji sawi sing cilik terus tuwuh dadi wit sing gedhe, ana manuk-manuk sing ngayom ing pang-pangi. Nah menika gegambaran sing konkret kados pundi iman kapitadosan ingkang dirawat dijaga menika bakal tuwuh mekar ngrembaka lan sansaya dangu, sansaya teguh santosa, sansaya gedhe dadi wit sing bisa kanggo ngayomi. Nah yen kula panjenengan anggenipun bangun paguyuban komunitas menika nggih linandhesan iman kapitadosan sing awalipun namung prasaja lan kula kinten menika prosese awake dhewe le beriman. Ora ana wong sing duwe iman kapitadosan sing langkung sampurna lan mbok menawi sajroning gesang kula panjenengan ing alam donya iman kapitadosane awake dhewe ya dereng temtu sampurna. Kados kula dadi rama iman kapitadosane nggih dereng sampurna lan tetep berproses wonten ing lampahing gesang, wonten ing pangladosan, wonten ing pasrawungan lan sapanunggalane. Lan mbok menawi ngantos ing sakmangkih kula panjenengan katimbalan ing Gusti wangsul wonten ing pangayunan dalem iman kapitadosane awake dhewe ya durung sampurna estu ning menika dados puncaking kapitadosan dumateng Gusti. Rikala awake dhewe masrahake diri sawetahipun jiwa raga ing ngarsa dalem Gusti. Mila bangun iman kapitadosan perlu dirawat kanthi penuh kasetyan. Kados wiji menika ya saben dina anggone tuwuh. Yen ana uler, yen ana werna-werna sing ngalangi ya kudu diilangi. Yen wis mangsane didangir, mangsane diwatun ya kudu didangir, diwatun supaya anggone tuwuh normal, sehat lan perlu perawatan terus menerus. Yen wiji namung ditandur tok terus dinengke wae, mbok menawa le tuwuh ya bisa, ning bisa uga dadi liar, ora optimal anggone tuwuh. Perlu uga ya dirabuk supaya subur. Nah menika gegambaran kratoning swarga sing kedah kula panjenengan bangun linandhesan iman kapitadosan. Yen awake dhewe bisa mbangun iman kapitadosan kados wiji sawi sing cilik dhewe lan dirawat, dirabuk, didangir kanthi setya, bakal ya dadi wit sing teguh santosa. Bangun kratoning swarga boten kedah mawi iman kapitadosan sing wis sampurna, sing wis kukuh, ning kanthi maneka warni srana anggenipun mujudaken iman kapitadosan sing
prasaja, sembayang saben dina, tindak gereja saben minggu, yen bisa ya saben dina, bangun pasrawungan sing becik, nderek pepanggihan lingkungan, nderek pepanggihan RT RW wonten ing brayat ya tanggung jawab. Menika dados rana anggenipun kula panjenengan bangun kratoning swarga. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.